Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para kadang, mugi-mugi tansah pinaringan sehat sedaya nggih. Iki Pak Mumu cekak aos wae, mau kan wis presensi ing Zoom. Lah saiki mlebu utawa ngancik ing bab materi. Lah iki Pak Mumu bakal jelasake sithik wae teks deskripsi busana adat Jawa. Lah kuwi apa kuwi ana rong unsur ya, ana teks deskripsi lan ana busana adat Jawa. Yo langsung mlebu wae. Ing kene bakal nyinau teks deskripsi kaya mau. Terus uga ana perangane busana. Dadi jur ana trap-trapane sinau sing kepisan nyinaoni bab perangane deskripsi. Langsung diterusake nyinau perangane busana. Dadi deskripsi kuwi apa? Busana kuwi apa wae saka ngisor tekan dhuwur. Banjur ana ing pasinaon uga ana diskusi lan penugasan ya kuwi nggawe teks deskripsi utawa nganalisis. Lanjut ya. Ing kene teks deskripsi kuwi apa sih? Lah pangertene kuwi ana saka tembung description basa Inggris ya. Lah sing artine utawa maknane kuwi nggambarake nganggo basa. Dadi nggambarake kahanan utawa peranganing alat barang utawa apa wae sing iso digambarake. Banjur deskripsi yaiku andaran utawa nggambarno kanthi tembung-tembung sawijining barang, papan panggonan, swasana lan kedadean. Dadi sakliyane papan panggonan, barang, wis swasana karo kedadean ya iso digambarake. Banjur ing kene ana ciri titikane deskripsi, ana ciri lan titikan. Dadi ana ciri-cirine. Cirine kuwi apa wae? Sing kepisan menehi gegambaran sawijining barang panggonan lan swasana. Sing keloro, gambaran dilakokno kanthi migunakake panca indra. Sing ketelu duweni ancas supaya pamaca kaya bisa melu ngrungokno. Dadi sakwise digambarake kuwi dadi ngerti apa sing digambarake ing sawijining barang, swasana utawa swara ya iso digambarake. Ngene. Banjur menehi panjelasan ngenani sawijining objek utawa kang dideskripsikake, yaiku bisa awujud werna, ukuran, sifat lan liya-liyane. Dadi ukuran sing keloro mlebu ning nggon jinise teks deskripsi. Ya kuwi ana loro, sing kepisan ana expository, sing deskripsi kuwi kudu urut, ana trap-trapane, lan uga ana sing impresioatis. Impresioatis kuwi deskripsi sing panulisane kuwi netral, biasa. Dadi ora kudu urut, ora kudu ditrap-trapake kanthi urutan sing runtut. Lah, banjur mlebu bab sing keloro yaiku perangane busana Jawa. Sing kepisan, perangane busana ing Surakarta kuwi antarane ana trap-trapane utawa ana urutane saka dhuwur tumeka ngisor. Sing kepisan ana udeng. Udeng iki engko iso dadi blangkon lan sak piturute. Terus ana kulambi utawa rasukan. Terus ana jarik utawa dodot dinggo putri. Terus ana setagen. Sadurunge nganggo sabuk biasane nganggo setagen. Terus uga ana epek timang. Lah iki biasane ora mudeng apa kuwi epek timang. Nek sabuk kae ana sabuk cindhe, ana sabuk sing modern. Lah nek epek timang iki bentuke kaya setut lan gesper. Ngerti ya? Epek kuwi setute, timang kuwi gespere. Banjur ana samir kuwi kalung sing kulino dienggo abdi dalem lan sak piturute. Uga ana duwung ngerti ra duwung? Duwung kuwi keris. Nah, uga ana cenela utawa selop. Dadi sandal selop kae lho sing kaya pantofel ning mburine bolong. Lah kae jenenge selop Jawa. Lah iki biasane dadi busana kakung ya, busana wong lanang. Utawa ing wong wedok uga ana selop ning selop putri. Banjur ing sepisan yaiku udeng. Udeng kuwi apa to? Lah udeng kuwi basa ngokone ya kuwi iket, kramane destar. Nah, iket utawa destar. Dadi ing jaman biyen kuwi urung ana blangkon. Dadi blangkon kuwi instan ya. Dadi biyen carane nganggo kuwi kaya iket, diiketake. Makane jenenge iket. Banjur ing jaman modern saiki ana sing jenenge blangkon, garek dikuplukake. Nah, gampang banget nganggone. Lah wujude kuwi lembaran kain iket kuwi. Carane nganggo diubet-ubetke, saben daerah kuwi beda-beda. Dadi manut saka daerahe. Filosofine kuwi wong kuwi kudu duwe pikiran
kudu kenceng kuwi kudune iso mikir. Nah, ananging ora gampang goyah, dadi duwe pendirian ngono ya. Banjur ana sing keloro ya kuwi kulambi utawa rasukan utawa busana sing dhuwur sing digunakake ing dhuwur kaya klambi lah ya. Nah, kulambi iki yen perangane busana Jawa kakung kuwi ana beskap uga atela. Atela kuwi apa to? Bedane karo beskap. Lah saiki lira-liru ya kabeh ngertine ya atela ya beskap padha wae. Lah nek atela kuwi benike urut, benike teko dhuwur. Nah, kuwi jenenge atela, kaya ing gambar iki. Nah, iki. Gambare sapa iki? Banjur uga ana beskap. Nah, iki sing umum ya, beskap kuwi biasane benike miring. Banjur mlebu ing sing keloro, sing ketelu ding. Surjan. Lah iki wujude busana sing liyane ya. Iki biasane ana ing tlatah Yogya. Jane iki ora mlebu ning Gagrag Surakarta. Ananging iki penting. Okeh banget ana surjan lurik. Iki biasane ing daerah Klaten. Iki okeh pengrajine ya. Ana surjan kembang lan sak piturute. Iki surjan kembang, iki surjan lurik. Lah iki surjan kuwi apa? Surjan kuwi busana adat Jawa kang mligi saka tlatah Ngayogyakarta lan sak kiwa tengene ya. Dadi ana sing Antakusuman kuwi sing wujude kembang utawa ana sing lurik kaya ngene iki. Iki lurik sing dienggo cah cilik iki. Banjur ing perangan ngisor kuwi ana jarik, sinjang utawa nyamping. Jarik kuwi padha wae sinjang, padha wae nyamping. Lah jarik utawa kramane nyamping, krama kuwi basa krama ya, kramane kuwi nyamping. Nah, dudu samping tapi nyamping. Lah yaiku kain batik kang kanggo ageman ngandhap. Biasane iki ing jaman saiki diarani batik tok wae ya, kain batik lah ya. Lah iki biasane ing jaman biyen batik kuwi ditulis utawa dicap. Ing saiki kan batik akeh disablon lan dienggo busana dhuwur. Uga ing jaman saiki batik dadi busana nasional ya. Merga terkenale, merga ya dadi busana formal sing iso dienggo sapa wae. Nah, banjur batik iki filosofine akeh banget, yen dibahas ya ora rampung-rampung. Ananging iki Pak Mumu jelaske sithik wae babagan bab batik. Kuwi ana corak-corak batik kang duweni makna filosofis kan beda-beda. Yen saiki kan wis batik ya dienggo wae ngono ya, ora mudeng maknane. Lah, ing jaman semono kuwi batik kuwi penting banget. Nuduhake strata sosial utawa derajat pangkate sing nganggo. Nah, sing kepisan ki ana batik parang. Batik parang iki batik sing wingit ya. Biasane dienggo sentana dalem saka keraton utawa kerajaan ya. Dadi dienggo raja-raja lan sak keluargane. Lah iki mbiyen ra oleh dienggo wong kaya awake dhewe. Nah, banjur ana batik semen. Batik semen iki semen ya, dudu semen apa tiga roda apa semen apa lah dudu. Iki semen iki semen semi. Dadi musim semi. Dadi godhong-godhong do trubus, do tukul. Lah iki nggambarake kegodhongan semi urip kang makmur. Dadi nggambarake kemakmuran ya iki iso dienggo sapa wae. Ana semen Rama, ana Sidoasih lan sak piturute. Banjur uga ana batik ceplok sing bentuke kuwi bunder-bunder apik ngono kaya pola. Lah iki batik motif ceplok biasane bentuke simetris kaya dene gambar geometris kang duweni sudut papat. Biasane sudut ceplok iki papat. Ana batik kawung, sriwedari lan sak piturute. Iki terkenal ya kawung. Banjur ana batik nitik utawa uga diarani batik apa ya? Dadi kewan lah ngono-ngono kuwi. Dadi batik nitik kuwi utawa batik motif. Iki biasane batik kang motife saka titik-titik kang nggambarake alam, tanduran, kewan, kembang lan sak piturute. Biasane iki batike kuwi di titik-titik. Lah ing Kutha Solo ciri khase kuwi batik sogan. Dadi batike kuwi background-e utawa warna latare kuwi warnane coklat, soga utawa sogan. Lah menawa batik Ngayogyakarta biasane warnane putih. Ya. Dadi bedane kuwi ciri khase. Lanjut iki ana stagen, sabuk lan epek timang sing mau ya. Stagen kuwi wis ngerti kabeh, biasane dienggo blebetan weteng. Fungsine stagen kuwi dienggo ngencengake utawa nyingsetake weteng. Nah, iki bermanfaat banget ya iki stagen. Iki stagen. Uga ana sing jenenge sabuk utawa enek sing sabuk cindhi, ana sing sabuk Betawi, enek sing sabuk akeh banget ya wujude. Iki jenenge sabuk, ana sing polosan. Lah iki biasane sadurunge nganggo
epek timang. Lah iki jenenge epek timang. Epek mau minangka setute, timang kuwi minangka gespere. Ngono ya. Ngerti ya? Lah iki yang tinggo jangkep. Dadine kaya ngene, komplit banget. Ana beskape, ana sabuke, ana epek timange, ana keris utawa duwunge lan ana jarike. Nah, iki beskap biasa dudu landung ya, dadi ana krowokane ing mburi. Nah, iki ana bab keris, samir uga selop. Lah, keris wis do ngerti ya, keris utawa duwung. Nah, keris iki biasane ana lanang ana wedok, ana sing luk, ana sing lurus. Nah, ngono. Gampangane ngono, nek dijlentrehke dawa banget. Lah, sing loro ana samir Nyugjan karo Surakartan kuwi beda ya. Nek Solo kuwi biasane samire kuning abang, nek Nyugjan kuwi motif ya. Nah, banjur ana selop. Selop kuwi sing mau serandal utawa sepatu sing dienggo ing busana Jawa. Nah, wis cukup sakmene dhisik materi saka Pak Mumu. Mengko diwacutake maca materi PPT dhewe-dhewe lan Pak Mumu uga menehi link video rekaman bab blangkon ya sing gawe Pak Mumu karo kanca-kanca jaman biyen. Banjur mengko didiskusikake ing diskusi kelompok kanthi gawe teks deskripsi busana bareng kelompoke dhewe-dhewe ya. Banjur ana gegladen kuis lan soal ing link kuisis. Lah iki mengko dibacutake ing materi minggu ngarep. Lah cukup ing dina iki materi bab deskripsi busana adat Jawa. Muga-muga bisa ngerti kabeh, bisa cetha kabeh lan menawa ana pitakonan mangko bisa takon ing WA pribadi Pak Mumu utawa ana ing GC. Matur nuwun, Pak Mumu cekapi semanten riyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.